Bawreksa ana dua pait. Nih, kakak lu. Ojo banget anggen nafsu budi supaya masih sama. Peminto marang yang biasa. Aku ngerti kabeh opo sing kok karepake. Ento sak tenane kakak ulung kepingin dadi wong kang sekti. Bebasan ditumbak lakak-lakak bedil pecicing. Ning kabeh iki mau ana syarat lan saranane. Amrih gagak ulung bisa dadi wong kang sekti mahambara. Hei gagak ulung, nek pancen kowe kepengin dadi wong kang sekti, kowe kudu bisa golek perawan kenuke 44. Ento itu perawan kenake 44 niku dikok seni rampung kok seni kudu kok pateni ketikan guatus jamas lawan kue kakak ulung cukup semono kakak ulung.